Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celerekan. Beda lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Lek diceluk Gusti Allah bedel ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik layang. Nggih to, sampean meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak? Tak macane. Mentu Mas Cahyo. Sing bener Tak wacane. nyonya gur maca rayaan nyapa lho. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono iki ndamune to wek ngono lho. Apa iso? Piye? Wek. Yo, Wek. Sok makan gak bayi klok sekane bekecot. nyapa konser bekecot. Bekecot iki maksudnya apa sih? Loh. Kok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lho? Lah. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klinik. Iso apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mic dhewe kok nyilih. Pangapunten kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh, Limited edition saking luar negeri. mereke napa? Sennheiser. Non? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Ilat Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula suwan ngriki nggih teng Bedi kula ngriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makempal sareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah Mas Cahyo. Pripun? Pyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo. Yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu Jangan mula lah mriki to. Inggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula ken kula. wehne niki. Nah. Ngoten. wis padha wae. Loh, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wau jenengan minggah Nggih. kalih Mas jenengan kula Leres, tuwa. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah itu yang menjadi komunikasi. Lah nggih mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tahu mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah Emas. Lah terus? Emas ki regane larang nang mboten? larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu iki emas? Rumah samu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana pyayi Bedi Kulon radi mriki sampean. Ya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh.
Kowe tak tuwonyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki kok. Loh, ya jelas paham wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah, jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolusi madu niku. Mbah lane niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid, Tetak ki apa? tetak ki saka tembung teki teko. Teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Bosok dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing apik apane? Loh, Bening. lambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Kowe ro klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi tekan. Tekan, wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas saya. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki orang ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok salah ki lho? Nek ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas saya. Lho. Kok tarno kuli bapak piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana. Tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lha kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno kuli bapak boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang panjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno kuli bapak. Bapak, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki sambar bledek mudun neh. Lah coconge. Kok ngomong serius kok Iki, iso. aku iki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bapa, itu lek profesine wong tuan itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya salah. Kene mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa tarnung kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa ya mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna ngkuli bapak iki lak adikmu mau pertama. Jenengan lak yo melu-melu. Aku guru nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok nun sewu. Piye? Delah ki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden embang ngono. Kok
Kok nyinden nyapa jane iki? Cah diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha wedoke. Mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Maksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih. Umpama nyambut dene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapa? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja taruna kuli bapa. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tuwa lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, penemune Nggih, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh apa? aku ki ngene lho. Kejeron le. Kejeron. Angel iki, Iki malah nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki Nun Sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, terus tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah nesu pangan codot bedino. Maksudnya di penjelaskan. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono lho, ngono kuwi. titipan. Mbah Din- Lurah itu ah. punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah kang putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan Pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tua duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kuwi melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajening diri gumantung saka lati. Lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Loh, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimau. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Loh, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya, oke. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbak Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini Betul. loh Mas. Lho Iki lho. niki, contoh lho Pak. Contoh lho niki 3 periode. Ah. Iki wis termasuk bapak kepala desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese bisa mbangun kae lho babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki Madiun dhewe iki Pak Mbok ya. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Mula harus cerdas sampai barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya stop. Aku wis oke aku stop. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta ki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dur-dur sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sak meniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. nek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Oke, kok fasilitas barang. Dene iki. Ngene, iki mumpung lagi ngene. Iya. Fasilitas.
Lah pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudohi kowe. Wong ki penak, mulya, ki mah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balik desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas malah nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses itu. Kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa. Ki arep dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Manusane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo alik cukup. Urung karane cukup. Jangan persani. Wong sing ning gone pemerintahan kae, Pusat pusat kae, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup sik korupsi. Lho, Ya ora? nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajutne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Nggih napa mboten? Leres. Wis cukup. Mergo cukup ya? Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? wong cukup. Kok Ini iso apa? cukup? Loh. Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. Lho, ya wis. Monggo sing jenenge wong wedok lek skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Lho, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong Sik cukup. to. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wis. keyakinan ki lha tukokno sing anyar. Wis cukup, sing lawas sae gawe. Wah, Dadi cukup ki kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Lho, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Itu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Iya to, Mas? Kata-katamu ki bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki, wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya. Nggih. Karaoke ning room. Ning atimu ora tenang, mergo wedi kurangan bojomu. Ya ora? Nggih. Nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho teko. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi. Bener ya. Ya ora? Berarti kudu dasare Loh, iya. Tenang, apik. Nggih. Jenengan Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Lu Loh, seneng Tresno, banget. Kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya bekesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. perak mbok bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enek pernikahan seng perak emas ngono. Perak wis 20 tahun. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jangan karo Mbak Kesi seneng. Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki renono.
Kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene, Kowe meneng, nyanti parane. kowe meneng. Aku tak tekon gawang bleset nek kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu. Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok Sik terus iki sik. Ya ya. Mergo ditinggal guyu dhek apalane lali, tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. mergo Ayu, mobil mergo apik, omah mergo. becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Heeh. Bentuk utawa wujud. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhi mergo wujud. Yen sampean ning donya iki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling Nyek. kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok lak ketok sak wulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balerana piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhi mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Ngertos. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku dowo. Dadi Gusti Allah ki nyiptake kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejatine awake dhewe. Nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sing manisane bojone semergo ayu? Kuwi salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Kok melu-melu. Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah, Iki lho tekono. iya iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane nresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Urung mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, nuwun sewu. Debat piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek nresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, Mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. loh. Lah kepiye lehmu nresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kenek sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh. Mulane awake dhewe aja lali manembang marang Gusti kamurbaik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh tresno no. Jenengan tresno karo bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal, Loh, yo budal lho. celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki ku tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentul ya. Lah, Iki malah mateni kancane. kuwi bener pertanyaannya Iya, bener. Bro. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti makan. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Nyapa kuwi ya lho, nyapa aku. Salah yo. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu yo ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti bang ngono mbok baleni aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep makan. Nah, iku Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat
sumende marang kersaning Gusti. Kenapa kita harus takut? Bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP-ne sing ketemu jo kluthuk. Wah. Ya, sing ketemu dhuwure sama KTP. Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Ngisore sinten? Loh, KTP-ne kae Sapa? loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok kok KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari kok dia. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake agama Oke, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika lho. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nyenget. Bangsane. Kesanipun gaduh. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, Antar kota dalam provinsi menika pancen. Pasar Bis kota kuwi dalam- ngawur. Piyai Ponorogo kan jemenaki Mas. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng seneng. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Bener, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, Anu aja. dipun rencangi. Oh penjara. Monggo, monggo, monggo. Bener penjara. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Duduk. Nggih. Kancana Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru, Pak. Kas. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setresna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nyo. Nggih. Jenengan iki sik lentu, Pak. Jenengan niku kula benerne malah diwenehi kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang kok. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon. seneng, Nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to, sampean meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun, Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh nyogur maca rayaan nyapa lho. nyoh. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok gandeng layange wis. Tenang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Dua kali gini lho, sing bener gini lho. Sing bener nyok kewenen. Nah, ngono lho. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel enak basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Ah nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh, Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? iya jan iki. Oh, lek saka piyai sapa asmane sponsor Dan sapa? pripun? Saka Heh? sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulo rene priyo? Oh iya. Assalamualaikum Mbak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit yo. Jepit Etan lapangan matur nuwun wae iki Jepit Etan lapangan. Mbak Oh, Kadimin Jepit ini, Etan Mbak. lapangan. Mbak Kadimin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kene-kene tek bojoku. Alising lho Pak, alising lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Pinggir jalan
Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono? Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Wis seneng lek aku dileput ya. Lho. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek serupung tubuh. Cek wedok iki wek. Kowe ki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Yo. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Kowe ki ndang muni to wek ngono lho. Apa iso? Piye? Wek. Yo. Wek. Terus bebek lanang ndang wek. Mancik. Terus Udul terus kewer. kok kewer ki yo. Ngerti setelane aku. Sepelan itu dagan lho sepelan berapa. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek-wek ngene to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Kowe pilih kono aku. Derek. Sing Sik nek sing derek. ndek prinsip ngono lho. Kono Pak aku. Anu. Kowe lek ra ndek prinsip tabuki lho kowe. Pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus Berarti ditugel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Duduk. Terus separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Masmu enggak baik kloksane bekecot. Nyapa konser bekecot iki? Ayo, Jere, tembangmu apa, Dok? Bekecoti maksudnya apa sih? Loh. Kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. kalau ndolek enek nang warung tulisane 0202 Nah. itu gede bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot, lek 01 bojo tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wirang. Iki nek bekas mana, Nduk? Bekas mana? Bekas moro. Bawa. Ya karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piye kene. Yo budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithikno ora iso to, Nduk? Gimana? Ingkar nyingku. Bicara ke kemayu. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tuti. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang Lugu. Lugu. Iya. Ya ora kok. Kowe ki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Yo. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau Oh, kalau. berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- kadot, Oh cedeking betul, kadot. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak. Dekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharam. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuareken lek kuwi ora. Ya. Lingsam yen
sate ayam kini Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Lu rasanya. mau ini sate kambing kok Balura? Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene nek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengoknya apa? Bengok ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo. Wilo. Enggak tahu. Oh, Besok semua- dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita tralis. Tralis ki lak yo Tralis, pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono nengkel bae. Kok aku ya? Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ini lho. Lelampahan kang kawuri. Besok bojomu yo kayak selendang ini gitu, dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Meriayi. Bojoku lho meriayi. Selendang dek tak tukang selendang iki done nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi deh. Malah mumi. Terus. Terus tresno tulus nadyan nengku bekas ya. Mas Dak. Gebuk es mon. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Yen liwat aku
Tukang gambui. Ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki ora. Matane kuali lho. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Mas. Awas, boleh kan jembar, awas. Loh, pas. Oh. Pas. Tepuk tangan, luar biasa. Multi talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Dadi tenan kuwi. Oh, Mas. Ayo le, awas, awas. Awas. Bukan. Oh. Iya. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kon nehnya lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari. Lho. Gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu.
Mlilik iku ora perkon dadi. Lah ngopo? Kena ambune sarung iki lho. Bangsane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dede. Hei, kowe iki untuk Mosok sarung. diampili kok iso. Sarung ambune damen. Ngono kuwi kena royalti lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, kowe lho. Suri. Ngono nyilih mangsang. Mas Kluthuk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tandha tresna. Barokah iki enek. Nek kuwi. Ndun, Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya ya iya yen ora ya ora. gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jalanan ya apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to, kuwi melu teles ngono kuwi jare. Mangsamu. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekam no biasane sak taun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk ya. Sesuk aja tuku atlas tuku global. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki slawe kok iso mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Iki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Pamit. Wah, iki. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar kok Nggih. Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Wis. Soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados lari ingkang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keki ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki perlu tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki lho, enten jamu niki lho. Jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim. Nggih. Birgita, Nggih. terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu. Wis kono tunjuk Jamu. Jamu napa, Mas Luduk? Menika Jamu napa? Tolak So- larat sidoske to. jamu sorengat. Lho, Apa jamu kuwi? sore ngati apa? Sore diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih, nggih. berkibar Oke, semangatnya. oke, siap. Wira swara. Sembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap. Nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman. Nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Nggih. Kang Giri. Nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa. Ya. Nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagya walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya. Nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman. Nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun
Ibu Mugiarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, mewakili. Nggih. Siap. Lan ugi menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mami wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah Nggih. dipun atur tindak nggih. Nggih. Siap. Monggo Mas. Kanca-kanca. Yun kami gatosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula emosi. Sasarane wis ngenteni. Mbah Lurah katuran Ibu Mugiarti, Ibu Dewan aturan mriki masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi saka Pak Lukman. Alhamdulillah. Monggo mikipun dipun asta Bu. Sundal. Kowe kok sosok ya turun ning kene kok iso. Saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh. Nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah, Pak Diwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Nggih. Betul. Niki sudah bulan tok, Pak. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu. Nggih. Monggo Bu. Ibu jan piantune cilik tapi gelange gedhi-gedhi. Waduh. Mripatmu lho ya roh ae. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngoten niku Bu Kladuk. Nggih, Gus. Pancenipun Kyai Putri Nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok niku mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Terus. Nggih ta Bu? Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan. Lah nyapa? Njaluki bumbon. Tak tukane Mas gelang e moh, kalung moh njaluki apa? Lombok, Mas. Wah, apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane ya aku ya. Oh ya, sak mulai ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giarti. Nggih, nuwun sewu padalang Nggih, Bu. sedanten para Ibu Waranggono. waranggono Nggih, ingkang nggih. masyaallah napa malih menika waranggono ingkang setunggal padalang Nggih. Bu Kesi. Wae. Nggih, menika mantan kula, Bu. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntardi. Pak Cahyo Kunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah sekalian seluruh para parawit dan pengrawit dan Gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutuk. Lutuk. Nggih. Kenang gabung nggih. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun Wau inden. sampun jagongan Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malih. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWCNO Kecamatan Bungkel, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner. Tepuk Jawa tangan Timur. itu jelas tembe. Damai Bu, niki damai Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang ada di Kabupaten Ponorogo. Apunten Bu, Gus mikipun ampun ngeten. Nggih.
Kersanipun Awal, mangke nggih, mboten ya, padha nggih. kalih kagungan panjenengan. Ji. Dateng kamera kok mboten saya katon. Nggih. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa, kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah lojinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Indonesia. Ngaten Mbah Dalang, Ya. semoga Ya, saja hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf atas nama Haja Siti Mukyarti. Baca. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh Hebat, hebat, masyarakat ini. Demikian kami akhiri, wallahumma fiqil aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, cekak aos singkat padat dan berisi. Nggih. Alhamdulillah. Monggo Mbah Lukman. Monggo, Pak. Mbah Lukman. Mbah Yai, monggo. Pun kula mboten napa-napa. Pun anggap jenengan kula pun genep ning sedaya. Nggih. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katun bayar di. Nggih. Bu, jenengan katun nyawar nggih sedaya nggih. Siap, Pun niku mawon, Bu. Sing murang totok malah kritik niku wau lho Pak Oke, Lukman. Pun. Kita nanggap malih Bu ya. Nggih. Kita Mula nanggap. asmane Mbah Lukman. Terus? Yaine gampang diluk tur yo ora iman. Terus Oh jenenge Mbah Lukman Bumugi Arti. Bu Mugyati, Artinya? mugi ki saka tembung mugi-mugi beliaunya ngasta dewan bisa mengemban amanah menjadi wakil rakyat. Amin. Arti itu sudah Arti saka tembung arti arto artone dari rakyat kembali untuk rakyat. Ya. Terus Tiki tidak akan mengingkari janji. Amin. Janji-janji beliau insya Allah akan diberikan seluruhnya untuk kesejahteraan warga masyarakat. Alhamdulillah, barakallah. Loh, Bapak Seswandi. Pak Seswandi. Pirang sasi to Den iki. Jan wis ngono ya ora. Wong lemu biasane manuke cilik. Ya, Den. ingon-ingon ning omah kae lho. Pak Ses ki nek teng warung kula jan wis tenan. Monggo Den, monggo Den. Den. Mas Seswandi. Monggo Pak Sis. Monggo Mas Ses. Pak Sis ki siswa, Iya, iya. anak didiknya itu Bun. banyak. Anu, kula mboten sah matur napa-napa. Wis Jelas. mboten sah, wis pun apa lho Mas. Loh, kalau jelas nih. Kula wau pun matur kalih Mas Purbo. Sir kula ki ajeng ti anu, napa lek ini kan dojo. Triojo. Niku Sir kok kula ajeng trijo. Dadi jo kritik jo kutuk ngono sir kula arep dadi jo glodak ngoten Mas kula ki. Pak. Pun lah, derek-derek mangahi bagya Mas Dalang nggih. Nggih. Intinipun hajatipun Pak Lukman. Ngoten nggih. Nggih. Kula pun mboten sah matur kathah-kathah, intinipun sukses Pak Lukman ingkang sampun ngawontenaken gelar inggih wayangan ngoten Nggih, mawon nggih, wayang. Nggih, basa kula nimbang tentu ngoten nggih. Niki nyanyi apa ora? Nyanyi. nyanyi lho. Nggih. Kowe nake pejabat Sik, apa ya? mboten sah Derek, formal, Nggih. nyanyi. Anu Mas Jo, Nggih. Mas Jo ngoten mawon nggih. Nggih, no. Kula rada tatak nika munggah panggung. Sebabipun Den. Ngenten Pak Lukman dadi kula mengki wis bar nyanyi blunus ngoten mawon benean ngoten nggih. Oh alah, tibae anu, Dan titip. timbangane mengki rada viral, ini jarane blunus ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih, nggih. Nggih. Perahu layar. Siap, siap, siap. Nggih. Perahu layar, ndang nyanyi, ndang bubar ngoten mawon nggih. Nggih, nggih, buyar. Maksud kula ndang medun. Lah nyanyi Pak ndak Camat, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten nggih, kula ngajeng teng mriki. Sedaya mawon. Siap, siap. Monggo Mas Dalang. Aman, aman. Nggih. Nggih. Perahu layar. Maka Masuk kula sing nyanyi Mas Dojo niki. Tuh, Monggo nggih. jenengan. Saged kula. Pun siap Nggih. tetep dipun dawuhi. Ya. Nggih. Sik miku tak patenane Mas. Loh, lan apa, Mbah? Ora iso kok. Loh.
Foto panjenengan sing penting derek ngel mawon. Jenengan niku klentu ora nek sing nyalahne mergo sing bayari jenengan. Kok nganti nyeneni jenengan yo mbles. Ora sing nyalahne. Bangsane. Suwun Mas Jalang nggih. Matur suwun sedaya mawon Mas Jo, monggo. Sehat selalu Mas Nggih. Is. Pun tak titipne Mbah Lukman niku. Nggih, Mbah Nuwun, amanah. Makasih. Mas Is. Makasih. Mbah nuwun, Mbak Lurah, katresnanipun. Jan saestu Mas. Nggih to. Dadi kula niku kaya pripun leh bales budi niku nggih pekewuh. Sebabe Lah pripun pun ditimbali kaya ngeten beliaunya nggih tasik kersa paring Nggih. tali asih. Oh nggih, Cah- nggih. cah- Leres cah- mateng lare alit-alit mawon nggih. Oh, alah. Nek dagelan sing pun laris mboten sah, Mbah. Mboten sah. Ning mboten ketang pripun Lah. yo Napa to Balurah ngenten iki? iki rayak-rayak Mbah Lurah iki piyai sing lumpuh kok iso. Mbah Lurah napa to, Mbah Mbah? matur nuwun barokah. Bu Mugiati matur nuwun. Bugi Arti, guys. Masyaallah. So anake panjak dijak kabeh carane ngene. Bu, terima kasih sembah Lah, nuwun. Bu, Matur nuwun. Budiwan. Nyapa to Budiwan? Dalem. Oh alah, lali. Piye? Lali sampe iki. Nggih. Lali. Mugi Arti artine apa mau? Mugi-mugi mugi-mugi panjang yuswa. Gi menika arta dipun sedakoken damel sedayanipun. Ti tenono yen dagelane ora diwehi dadi Wah, lah pengancaman ini nek Bapak kepolisian kok iso maksane. Kena pasal ya, Pak? Boten nggih, namung guyon Guyon, kemawon. guyon. Ya, matur suwun Mugi-mugi sanget. namung titip kemawon, mugi-mugi panjenengan saged mayungi masyarakat Nggih. Jawa. Amin. Doa restunipun. Amin nggih. Mangke Gus. Februari kepanggih nggih, Bu. Insyaallah. Amin. Januari Oh, insyaallah. Januari amin. Eh. Mas Cahyo wayangan. Oh, Januari. Nggih, nanging YouTube jenengan disetel teng layar tancap punika. Bu, matur nuwun sukses selalu. Bener nggih, Bu. Bu, makasih nggih. Awas metone terus minggu. Sembah nur nggih, Bu. nggih. Ya. Ah, rupane kaya kotak amal iki. Nusel ae kok iso. Nun sewu, Bu Giati. Ali-aline dicek riyen. Biasane dikok ning ngeten karo dudut ali-ali ya bocah. Manisane. Menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula. Nggih. Bapak Mujito ingkang Nah. asta wonten ing Puspomat. Nggih. Ingkang rumiyin nggih nate nimbali kula sak Nggih. kanca. Lah, aku berarti duduk kancamu lah ketok to. Heh? Aku berarti duduk kancane. Dina dulurku malah Oh, kanca nggih, dulur. Sak kancan ya. Nderek mirsani saking Jakarta, Kang Mas. Nggih. Salam kagem keluarga Bedi Kulon, Kang Mas. Mara sepah nggih. Sak lere lapangan panjenengan pentas menika. Wah, Wih nggih. Lore lapangan kene Bedi Kulon. Nggih. Nggih. Ngerti, Pak? Pundi gambare? Heh? Gambare pundi? Wis dikerok. Ayo kok tekoki ora mungkin ana ning HP. Maksane ngene. Iki uga anak wedok Ngoten, nggih. Mbak Nazwa niku Siap, lah. dalem milak saka Bancar Mbungkal Ngoten, mriki. Pundi? Iki niku kuliah teng Isi Surakarta Ini. Desa Karawitan. Mas Nggih. Nggih. Mangke tak aturi nembang lah nggih Nggih, cedakan nggih. damel kadonipun Mas Apit ingkang Nggih. dipun tetak. Nggih. Kusuma Wijaya ya, Nduk. Saged, Duk. Boleh, Nggih. boleh nanti. Oke, siap. Ya ben dikancani karo Mbak Birgita karo Mbak Dian Munasiroh cukup. Oke. Nggih. Yo, enak. Derek. Nggih. Ayo Mas, kene Mas, kelake Mas. Coba Mas, yo Mas. Ya diaturake nggih. Cintaku sakonyong-konyong kadhe karo kowe cak ayu sing pakeloban latar popan ketuker rase surta ilalan yen ora padha tadi noning sirasia. Iki lho Nduk ana dawuh saka guru sampeyan nalika SD mbiyen. Sing ngersake jenengan nembang saking Bu sapa ki? Yauni. Bu Yauni. Bu Yauni. Ika ingkang ngajari kula maca pertama kali nggih panjenengane. Oh, nggih. Anakku yo ning isi, Mas. Nggih to? Nggih. Isi Surakarta. Oh, nggih. Niki Jurusan sing- apa? Jurusan Kerawitan. Oh, nggih to. Nggih, Lintang Asmara. Tentang Anggasmara. Lintang Anjasmara ya ya. Mlebet niki Mas Klidik. Wah, aku dangu kok. Pun enten nek rong taun iki pun DDO menan DDO.
Dek dengkulmu kok iso. Angkatan kula Pak Yoyo. Angkat iki. Iki sing cilik kae wis tak warai budaya. Nika sing cilik dhewe nika Kloja. Oh, budaya tegese ngapa? Joget? Boten. Dagel? Boten. Napa? Bahasa pun kula arahke budaya. Upamane? Alah, wong anak kula nek nyun pipis, kula seneni, Pak. Nek tamu aja ngisi-ngisi ayah terus nyun pipis ngono kuwi. Ya, adik mau nembang ngono. Oh, ben sopan ngono ya. Ben sopan. Oh, nggih. Dek wingi enten piyai saking Bluro niku teng griya. Nggih. Niku mulih kali kakake nggih ngoten. Nggih. Ya, adik mau nembang ya kono karo mamahmu kono. Oh iya. Heeh. Alus. Tamu kula nu leh ngelem putrane tesih alit kok pun pinter nembangke ngeten niku. Kulinane ngeten niku. Berarti anakku sing mare anakmu. Lah ngapa? Aku ndek mulih kok Jombang lah kok isuk jam 2 yang nembang. Bengi. Tak sampluk ya yo. Lah ngapa? Lah kok panggil nembang ya. Enggak oleh iki sakit sing turu kok nembang kowe. Berbeki. Nggih berbeki. Nembang ya. Aku ngengkel to. Wis kalem-kalem ning kuping ayah kowe. Lah langsung ngatem tos. Lah ngono. Lah iki ra teko aku sing kok iso. Akhirnya kok ndasku diuyui. Yo pas. Wong siramu Tegalan. Salah paham ki malah. Iki lho sing ora gaptek iki kuwi ya. Coba Cok, bir. Asmamu sapa? Sing sebana niki Najwa. Oke, siap. Diaturke Pepunden Agung saka Bedik Kulon coba. Nggih. Mangga yo Betul bertiga. banget, Gus. Langsung mawon. Oke, siap. Yo diaturake mangga jajos. Emir. Ayan. Oke, pelak-pelakan jumatan Bapak Ustaz Ibu Sadah sampun jemput drama Kabar Wali Songo.
Matur nuwun Mbah Najwa. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mugi-mugi ibuke anggene bar dakwah ndang sehat nggih, Mbah. Amin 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 amin. Ya tetembungane wong-wong sing bijak kuwi tetep dugemi, Mas. Pripun? Manfaatkanlah masa sehatmu Leres. sebelum masa sakitmu datang. Betul. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Nggih. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. Leres. Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cek, Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namun setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan orang dadak golek-golek, Nggih. berbagi sedekah orang dadak ngenteni. Insya Allah dalem nika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Amin, amin, amin. Anggenipun netaken Keng Putra, ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bendi Kulon Nggih. Bungkal Ponorogo. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Klitik Nggih. kalian Mas Kluthuk panjenenganipun. Mas Cahyo ingkang baku kula pribadi namung saderma menungso liprah mboten wal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalem nika murni kula panjenengan partenipun menghibur. Leres. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan ning Surabaya tuku setrika. Amin. Muga-muga Mas saya tetep ngrembaka. Alhamdulillah. Amin. Sukses terus Ki Gus. Matur sembah nuwun. Season 2 nanti kita sambung. Oh nggih. Ya. Minggah melih mangke goro-goro. Minggah wonten griya piyambak-piyambak. Nggih. Mugi-mugi pengasih saking Gusti tansah lumeber dumateng keluarga ageng Mbah Lurah Lukman. Nggih. Gus. Satem